Pokoke sing penting tiba 6 ngono. Iki tiba apa 6? Embuh. Embuh. Saben bengi nyawa Lampu bawa kok kaya wong Jesse. Konang. Lendi? Malah kelengean lho kowe. Piye? Ayo Dot, duduk deh. Ayo Dot, tangi Dot. Wis ora apa-apa, borongin sisan. Yen memajang mung karo janur kuning hae ngono wis keneng wae legane sing duwe gawe sreng kembang wae weton gunung Nggih menika dhewe iki sowan wonten dalemipun Pak Gita. Nggih. Sepisan menika nggih Juragan Sound System. Juragan Sound to, Mas. Nggih no. Ingkang kalih menika priyantune nggih budaya. Nggih. Dadosipun nggih mudeng tembang, nggih mudeng gending, nggih mudeng nut irama, nggih mudeng samukawis babakan kesenian. Nggih. Lah nggih niki karawetane nggih pun komplit niki gamelanipun. Benjing ampun kesupen Pak Bu, wangsul mriki malih mirsani ludruk. Nggih, nggih. Ludruk endi, Mas? Bu. Piye ta iki? Iku enek tulisane lho, Dik. Oh, tenanan to, ludrukan to. Ludruk mriki napa ludruk pundi duka, pokoke wangsul malih mirsani ludruk. Heeh. Nek gelem. Pacitan. Wes to? Gurengane ana tok lho. Oh, Mas Arek gek kancane padake. Sarwi jenang panas udan panas udan panas aling caping gunung lan caping gunung kuwi dagelane Waluya. Tekalorane seireng wis tuwe iso ngarit. Kene tekeke wis ora enek, Mas. Nadyan wadon sarata lanang hinumane banyu banding wauta kaya mangkono kadhawaken tembang caping gunung truk jelek
Oke. Ayo suara apa? Senajan to jenglenge wau namung grotal gratul nyuwun pangapunten sak ageng-agengipun.